Angka kalih sowan saking wewengkon Jatipurna Kabupaten Wonogiri. Marak jumeneng Dihayu Laila. Laila Canggung. Loh. Loh. Pungkasan menika ingkang Hangasta Arta Dewi juru kuncine wana leren. Jumeneng Nduk. Nduk ayo Nuni Arta Dewi. Derek Gladen kula MC ajar viking saking suku Harjo Geger Asmara Indonesia ngaturaken ujung lelenggan kanthi Gesongarso sang ya warga ing padusunan Wanaleren mugi asang libur kadang-kadang Arta Dewi mugi tetep panglipur sawetawis medal untuk mulikatur atur salam pambukus salam tepangan lumantar kadang keluarga ageng campur sari Arta Dewi. Makarya serangan kadang-kadang DPS Multimedia ugi sound system RGK kepareng kadang-kadang Arta Dewi ngaturaken atur salam pambukus salami tepangan semangga kanca-kanca Arta Dewi.
Matur sembah nuwun kadang-kadang Campur Sari Arta Dewi sampun ngaturaken atur zula mampu salam